Halo Lur, ketemu maneh ambek Kartolo CS. Saiki ceritane Kartolo belajar ndalang. Nah, Kartolo lagi belajar ndalang. Ketekan safari. Terus Kartolo cerita perkara sejarah dalang wayang kulit. Gak suwe tekok Munawar sing rencanane dadi panjake Kartolo nek ana tanggapan. Simakan Lur. Sing tak jaluk dulur-dulur sing mirengno kidung aku ya gak usah katheke nyinggung perasaan iki sipate guyon. Ya, engko salah paham Mbas Moro aku wis susah awak dhewe sing susah ya. Anak-anak aku ngene mang sebab adikku dhewe. Saiki ya getun, boleh tandur ndok omah. Sekolahno gak gelem atake ngledek kae. Saiki awak ireng ya kapok kon mlungker iso kaya urang awak saiki. Siji karo aku ndalang saiki. Masih pelawak lek iso ndalang ya lumayan. Engko pelawake sepi ndalangi. Iya ndalangi sepi maca melian bayi ya. Kadang-kadang kate melok kentrunge Pak Kemis aku nang Blitar. Tapi wong dalang belajar tak anggap aku muput iki. Wis ono lek sak wulan situk bae lek gak salah. Situk iku sumbangan iku. Duh kok baji saiki wong ngandek-andek mesti ngene, Dik. Niki murah-murah mawon nggih kangge conto. Jange nggih kiwa tengen enten sing ngrasani. Niku terop mawon papat jange tapi nggih nanggap pentrung lek. Iku kok mesti ngono iku heran aku. Oh guyon-guyon namanya. Loh, halo. Loh, Ri. Waduh, Dah kon ya apa Ri? lawangmu tutupan ae lho nang nggonmu. Loh, aku mari latihan, Mang. Terus metu yo ngelipur pamikiran Mang. Latihan, Latihan. olahraga ta? Olah apa? Lah latihan apa? Latihan sekarat. Cok guyon ta? Lah ya apa meneng-meneng jejek kepiak-piak grudak-gruduk. Nah, tak eling wong edan aku ning jero omahe. Oh, latihan dalang. Lho ya apa lah tanggapane wis engko bengi adakno. Dadi walian bengi terus meni. Biasane lek awan dhisik bengi dhisik ae. Iya. Bengi terus meni awan. Ya lah. Wong gak ana eleke wong kepengin dadi dalang. Cuma kon iki nek latihan lawangmu aja kon tutup lho. Lho, lah, lek- Dibuka supaya akeh wong nonton. Dadi iso nambah spirit. Nyambut gawe ngene. Aku nonton arek cilik kene gak kenekan, nonton mlebu-mlebu wayang ilang, aku torok lan. Iku wayang nyilih ya takno. Dadi kon iki dalang temen. Lho yo tangga aku. Tangga aku iku. Tangga kaku. Oke. Tangga pakuri kon tak critakno ngono mesti roh kon engko tak critani. Tak cerita-no ya. Kamu tak critani roh gak tak critani gak roh kon. Oh, wis cerita. Wis yo mek situk engko bengi tok iki. Aku cek tak siki kepethuk kon kok teko kulon. Loh, nang Jawa Tengah kursus. Kursusan? Loh, aku sekolah nang Pak Anom Suroto, Pak Narto Sabdo. Oh, iku rono Bukan aku. pengalaman ya. Iya rono wis. Terus cek tak siki kepethuk nok porong. Lho, nang Pak Woto nang Sleman, nang Pangkat kono Pandaan. Tang Panjer adano iku kursus wetanan lek ngulon niku kulonan. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Terus yengenane jemu ae kepethuk nok rumah sakit kene. Wis simpang ah. Iya. Iku kursus mbek wong loro ri. Kon iku lapo dalang nang simpang iku. Dalangmu cek mahire lho. Lho, Kok sembah. ngurusi wong mati bareng loro bareng. Rono iku berobat. Oh, berobat. Kakean melek kesehatan terganggu. Iya terganggu. Dadi kon iki dalang. Lho wetanan kulonan ngidulan ngaloran mendhuwur. Kowe sik takon iku. Dalang kok gak karon panggonamu sih lho. Tapi- ngalor ngidur mendukur barang. Ceritane pakem lek aku. Oh, Pakem tek ro ya? pakem. Pakem wis- Keluwak iki lho keluwak. Pakem Pakem iku- nurut pakem. Duduk carangan ri. Oh. Di ono iya. bukune. Ono bukune ya. Kon munggo rono mbliyur ndelok bukune ri. Ya apa? Wong buku nduk omah bukuku ono 200. 200 iki kabeh gak ono sing tak belajari blas. Yo tak delok tok. Gak kon pelajari, kon pamerno dok. Gak kober. Si aku takon, apa sih istilah dalang? Dalang ya nyeritakno barang sing kuno. Barang biyen. Duduk kadal Malang lho ya. Termasuk udal-udal lan piwulang. Iya, barang sing wis kependem-pendem iku diceritakno maneh. Ditakno barang sing ilang. Iya, sebelum Masehi. Sebelum Masehi. Iya. Terus ya apa, Dok? Takon apa kan? Terus apa sebabnya sih wong dalang kok mesti ngedep kelir, lampu terus gedebok? Niku no artine. Iya, artinya ero kan? Kelir iku ge jagate wayang. Lah, iku lampu. Lah lek lampu iku blencong, iku minangka
Engko sengenge cara anu ya. Awan barang niku kadang-kadang. Iki madang iri wong niku kok bingungno dalang kok ni. Lah gedebok ya gedebok. Nah, gedebok iku kanggo bumine wayang, utawa plisir kanggo langite wayang. Termasuk keblat ya. Iya, gedebok iku gawe mancik wayang ya. Mancik wayang. Iya. Lah upamane gak ana gedebok ngono ya apa? Gedebok kan. Kan. Ya damen ya kena diwul-wul ri. Oh, damen duwel-duwel wayange dicepno kono. Iya, tapi kuatir. Anakmu Kuatir nonton diodol-odol anakmu teko mburi. Lah iya. Wacut desa kano gedebok ku desa ya apa Lah upamane saiki senajan gak diodol-odol anakku ya. Ya kena ae. Zaman-zaman pembangunan. Iya. Sawake sing digawe pembangunan. Iya. Terus gak ono damen. Kan Terus damen. wayange dicepno apa? Gampang gegere anakmu dikurepno ya, diincepno nduk kono ya. Kan iki iso ndalang tak gak iso lho. Bu aja yo iso ri, takno. Sih, nek pancen kok ndalang iku sakjane ndalang iku gawe lakon apa sih sing paling iku? Sing wangel ku nggih lakon sing durung ruh ri. Iya. Lakon sing durung ruh. Kon niku. Kon niku Lakon durung berarti lakon durung dadi. sing angel ku Brontoyuda. Oh, Brontoyuda. Lah gak ndelok pakeme angel ri, gak kena sak anake dhewe. Terus ana maneh sing iku, apa ngruwat kala. Oh, iku kanggo anu dalang pengruwatan iso aku. Bathara Kala Ya ya. kanggo ngruwat iku. Oh, Bathara Kala iku panggonan nang ndi? Panggonane ana kayangan. Oh. Ngono lho. Lah apa sebabe kok mudhun nang Mercapada? Sebab goleki panganane. Oh, Nadatala Mangsa. Iya, akeh panganane ri. Lah apa Nadatala Mangsane iku? Nomor 1 ya, Bathara Kala. arek sing diancat-ancitno iku. Anu, diancat-ancit telak kocak lah no. Arek situk iku lho, Antang-anting. lek gak diruwat panganane Bathara Kala. Heeh. Ya, gentono gendini. Nek gak diruwat. Panane Bathara Kala. Iya, terus Terus wong ngadang dandangi rubuh. nek gak diruwat. Panane Bathara Kala. Wah, keri tak critakno lek 12 taun ae gak mari ri. Oh, ya iku Nadatala Mangsane ya. Iya. Upama saiki jaman wis maju. Iya. Kan apa iku pawon terus gawe kompor kabeh wis diruwat. Terus Bathara Kala mangan apa? Wah, bae gak ono blas ngono. Gak ono blas. Gampang ri. Mangan apa? Bathara Kala mangan janggelan. Iki Bathara Kala apa mangan janggelan iki? Aduh. Koni wong kene dalang durung patek bangkit kok takoni iki mang jawab aku mbok cocok mbok enggak ri wis pokoke. Gak kesalahe lho. Tapi lah oleh andek-andekan masing ini. Si aku takon lho. Iya. Ayo wayang apa sih nek pancen kon dalang lho? Sing gak tahu perang. Ayo. Wayang gak tahu perang. Woyo sang sang yang menang. Oh, gak iso sik perang nek tepake lakoni diperangno mesti. Dewa Ruci. Oh, perang sian. Apa ri? Kon gak ero. Karo. Wayang sing gak tahu perang, wayang opname. Kon gak tahu diselentik kuda ya. Wala apa wayang opname, wayang rusak iku ta? Ayo, wayang apa sing jenenge mingkem? Oh ya sekutrem. Nah, lah Sekutrem. terus apa maneh? Ya iku tok bae. Lho, kan iku wis kan terbatas iki apa lu mikir iki? Mosok ono maneh. Ana Apa ae sih? Coba? Kutrem, Iya. Mantala Mariem. Iya, Terus Janaka Nom. Gadut Kaca Nom. Bronto Senem. Yupainem. Are njaluk dibekem ya tane. Wah, wis kursus mbek kon malah rusak ae. Wis kae ya apa duwe panjer? Panjake kurang lho ya. Wis tak lantarno nang Munawar. Menawar. Oh, cok kuwatir. Lho lagi. Lho. Kon ndi? Iki panjake. Iki apa? Wah, lagi manjak gak iso lek mangan doyan iki arek. Sing manjak sapa kon ngono ngomong. Kon saiki malik gagang, elak dadu. Aduh. Malik pantat kon saiki. Blakrak. Duwe sing teko aku lho, War. Ya matur kasuwun. Heh? Ya matur nuwun. Lho, prasam kon tak perseni ngono ta. Lah rumangsamu ya. Kok matur kasun iku mono panjer teko Kartolo. Oh, Manjak war. Manjak kon. manjak. Iya. Sing iso manjak sapa? Dari kon iso piye niku? Sampel lah. Nek manjak gak iso nek nyitak boto. Lah gawe gedhe guling iso. Iki omonganmu malak-malik. Ri kon gak kleru ngekek dhuwit wong ri. Bener iku biyen kok sanggup jare iso manjak wetanan, kulonan, Jawa Baratan, Jawa Timuran. Iso ta? Jabane jagatan, Kon iki iso tak gak Iso ta gak iso? ndukur langitan. Lho. Iso. Sik wetanan lho ya. Wetanan. Njaluk wetanan lho Surabaya. Iki ngopo sih wetanan? Kaya Pak Woto Sleman lho. Ya iso. Ayo mulai ya apa wayang iku wetanan iku? Dino. Iso. Wetanan sik. Wis melese kabeh riri. Wetanan sik. Wetanan. Iso. Terus sampe ngaco Kulonan ya iso. tanggap aku lho. Temenan. Ya apa wetanan iku mulai? Dino. Ono ne. Iya. Nong terus. Tanya mrene, Ah, kan Si, ya, ya, Pak. goblokmu wis teko. Mulai umur seminggu bae kon iki. Pak, contohno. Ngene lho. Ya.
tut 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 lo lo le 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 le. Nah, iya. Iya. Lo do lo le le la lo le la lo le lo lo. Iya. De ta do le do da do le do le da do ne na tu pat Nah. te te lo le ta lo la te te lo le la lo. Rek kon kungkung nduk blombang kon are. Lha apa? Kaya apa kate anak tete lole rek. Wah, wis ngene war tak ayat 10 rungok-rungokno ya. Ding tak deneng nani nona noni nona noni nona nona ni na no neng net nit nona noni noni ne na noni noni ne na nona ne na nona noni ne na nona tete lole aduh. Cepet kan iku. Boleh katut tete lole pisan nih. Perang. Perang. Tak dong, iya. Yo apa? Dun. Tak Wah, wis munawar iki adakno. Lah ya apa sing genah ngono rek? Wis Lah nek kon ya apa nek perang Bisa. Jawa Timuran. Gak iso ta? Kon lho. Gak iso maneh. Ngene lho. kok gak iso ya apa sing aku gak iso. Nah, petak dedet lo le lo nah dupet te te lo le ta lo la lo te te lo le la lo la. Sapari. Kon durung tau mangan tungkai sepatu apa. Engko ndek gak iso ngelono kancane kon niku. Tete tulen. Lah kon lho. Ngene ae engko jejerane nggih lek gak Gondokusumo ya Wis aturen nek gak Gondokusumo ya Surabaya ngono utawa Gedhok ya. Iya. Mulai Gedhok kanu ya wis jarane ae kon mlebu rono ya. Kone gedhok pang. Mesti sancen rusak, dalange mesti sancen rusak. Wah, dakno. Nah, engko gampang ya. Engko kotak gawakno. Siapa? Kotak wayang kon. Kabula Kajati. Aku iki. Heeh. Dikon nggawa kotak. Iya. Kowe ana wong loro tak pilih mati lho lah. Salah kon lho, wong padonku iki padon manjak kon gawa kotak. Ya sing bayar lah aku ta rek. Lho, ya mos ya. Gawon. Bayarane wek. Mah, Gelem ta, Kak? kon nari. Moh. Gelem ta, Kak? Moh. Kabeh gak gelem. Moh. Wis tak gone dhewe rek kok. Waduh ya apa rek oleh panjak luru kok mokong kabeh ngene iki. Paling-paling mbek sandingan games iki kok. Wis ketara. Iki lho jelas e. Nggawa taplek meja ya. Engko mesti lek gak nggo klopo ya beras iki. Aku curiga elek. aku lak kuatir Munawar. Apa? Munawar wis tuwa ta. Iya. Dadak manjak kok nggawa bantal iki nek apa? Coba. Mosok ngempul barek layan jange. Iku ngono udunan. Wah, arek iki. Engko bagian jupukno wayang bareng ya. Tulungen ya. Engko aku butuh Arjuna jupukno. Cukupno. Butuh Hanoman. Ya. Butuh Pecok. Lapo ndalang butuh pecok? Lho kayak Gimacok drijimu iku. Raksekso. Ah, raksekso. Ya, Tak cukupno. ojo sampe kacu lho ya. Golek kurang gendere ya gendera. Lah iso sih, ya. Kok Munawar lek kan apa mau kempule pedhot ngono ya Munawar gekno tak dadane tampari ae wis. Ya aja oleh nabu ya. Tampari kempul ae ya. Gocek ya. Yo gak ya digantung Munawar lho, digantung. Iya, War. Iya, War. Titenono nek ana wong melintir ya aku. Lah kon banyak tapi iso ya War ya. Iso wis. Temen iso ya. Kabeh sarwa belajar. Lah ngono engko arek-arek jan bareng dhisik ya. Aku tak ngambil kotak, ya. Jujuk terapi. Kendaraane apa lho kendaraane? Iya. Gampang kok. Bis kotak. Wis wedhus iku. Mawur ae. Wis kon Basah lho, Ri. wis ngene mlaku dhewe-dhewe entek pira engko tak ganteni ya. Ya. Ya mari kon mlaku dhewe-dhewe teko terep terus beber kloso terus ndekok. Lho, pokoke lak oleh ijel lah. Wis tak bunah dhisik kan. Pokoke kalkulasine entek pira. Ya, Bang. Kalkulasine entek pira. Ya. Iya. Utawa engko ngene rek tebasane mari wis. Kono gak oleh atang kok asang dhewe ya engko kompor bareng. Wis ta. Kon iki dalang ta budal kemah kon. Lho lek diagak engko diukur rugi utawa bathi lek bathi ya atang dhewe lek rugi ya wis diserani digawe ngono. Ya Ri nek agake bati yo diterusno, tanggapan nek rugi ya ayo balik dalan. Iki co sepurane tarup cilik ya. Wis sing mburi ae engko tambah tak cilikno maneh ya. Ya tak laris ae. Wis lek ngono budal dhisik arek-arek jan aku tak njupuk kedak ya. Iya. Heeh. Ayo, War. Ayo, Ri. Ayo. Cak Tohari ambek ning Tini bojone rundingan.
mergo katene duwe gawe. Terus ketamuan Sapari sing ngaku dalang Kartolo bareng ambek Munawar sing ngaku sindene. Sakmarine Sapari ambek Munawar lunga mangan, Kartolo teko ambek nggawa kotak wayang. Yo pancen Kartolo iku dalang sing asli. Oh alah. Dek, Apa? ya apa bapak kabeh ta? Sandingan ta? Iya ya sembarang apa anane awak dhewe jange ndek gawe. Wis tak popokno kabeh. Temen Ya wis, komplit kabeh. ono sing kurang. Apa-apakane wis. Wis. Lah sampean gawe undangan wingi piro? Nah, undangan ya piro? Undangan cukup sak kanca dhewe gak akeh awak dhewe. Piro? 1 juta. Wah. Engko niku wong undangan kate sak piro Kali maneh. tutuk Kalimantan kono le undangi. Ngawur ae. Saiki ngene, awak dhewe kare nunggu putuse tekone dalang saiki. Dalang sapa sih? Alah iku Kartolo. Wis seru sampean. Ya wis paham lah iki apa kowe tangsine tak gawa iki. Monggo. Iki ta. Kula. Lho, sampean. Nggih. Sampean sinten? Dalange. Oh, Oh, sampean iki dalang. ta dalang Kartolo iki. Sampean pun supe kali kula. Lho wong rumiyin niku nggih, nak supene nggih mboten supe, Dik. Nggih. Rumiyin nak kelem waktu mriku niku alit niku tiange. Ganteng ngoten. Nggih, angge Niku sampean komisan. tepak ing mriku niku tanggal 6. Oh, ngoten ta. Oh, iso malah-malih, Cak. Arene Iya. niki tanggal tuwa, nggih delokane malih tuwek ngeten. Oh, nggih nggih. Lah setunggal niki. Niki Kula sinden. sindene kula. Gak keliru ta? Hah? Sinden kok ngene sih? Sinden niku Nggih nuwun sewu mawon nggih, Dik Kartolo. Sindan niku umum nak istri saya sindan niku. Oh, nggih. Napa? Napa nak niku jaler? Lho, Modern. sing penting kangge suarane. Oh, enak suarane. sih suara sampean. Lho, Lho, ini iya. dicoba. Saya cobi ningali swantene. Sampeyan cobi. suaramu. Lere. Lho, Dek, Gak iso ngono tak cekek contoh. kok eling wong ngantuk sih? mboten nyacat, Dik, suara sampean. Pun. Lho. Kok diwalak-walik ya? Diwali ditomboki wis gak buka. Atus sampean niki leres nggih? Dalange. Sing penting nek empun wayange tangkep, papakane sindene dienak-enak. Oh, ngoten. Papak napa? Lho, Papakane bapak napa? papakane biasa niku lho. Hansip itu. Kok hansip? Apa, Niku Cak? lho, jajan pasar. Nggih. Tumpeng siji kali petik malih tikus. Lho. Kok tekus? Lintu. Ya sapari rek. Ya Lah napa Napa? papakane? jajan pasar, Nggih. tumpeng, Nggih. panggang ayam, pitik putih terobos. Sampe niki napa sih ya? Lintu ngeten lho Ya apa, papakane niku Cak? nggih. Ya apa? Napa niku sampean tahu? Jajan pasar. Jajan pasar, Tumpeng. tumpeng, pitik, putih, pelus. Sampe niku Ah, keliru apa sih? pisan, Cak. Lah ya apa sih, Dik? Jajan pasar, tumpeng, panggang iya. ayam, pitik, putih, molo. Lah, Dina. Wah. Sampai peling-peling aku. Sama tiba. Nggih pun, wis Pun, Dik. depan Mang, Dik. Wis nduk mburi. Iya wis. Pun. Pun Siap-siap, ta? Empun. Pun, mangan, Nggih. Ayo mangan sih. Nyun sewu lho nggih. Nggih. Kula mangan pun kali dirasan-rasani. Nggih, pun ada sukan-sukan. Lho ini lho, Dek Dewa Dewi iki sembarang enak wis cuma enak sih. Iya. Kok kari wayangane. Tolong, Pak. Lho, Lho, iki sapa lho. maneh? Iki lha apa iki? Kotak-kotak niki, tolong. Tiban sampean. Berarti sampeyan malah napa sampeyan niki? Dokno iki lho, dokno. Dok napa iki? Iku lho kotake. Niki lho, pun. Ngono. Napa? Kotak abot iki. Napa, Dek? Lho. Bayarane. Iki lah sing ngusungi kotak. Oh, sing kotak ini kotak wayang nggih. Sama niku mbon tau semaput nggih. Bayarane pinten? Wah, sama ngawur lek ndamel sewek ngeten iki nggih. Terus udengan beto keris. Nggih. Napa niku? Niki dalang lho. Lho lak dalange Kartolo ta? Sampeyan lali ta? Kan apa sing Kartolo pun dugi kok. Lho, enten dalang mriki ta, Pak? Pun. Kali sak sini. Kali malah kali sinden. Sopo iki? Tiange Dhuwur. Nggih. Ireng. Lemu nggih. Ireng. Sing situ sindene wedok apa lanang? Lanang. Daler. Bogang. Bogang. Lanang bogang. Golongane arek iku mah. Sani Sani teng pundi?
Lah niku Lah napa nika. nedha papakane nika? Panggang ayam dipapak kali arek. Nggih, Nggih pun. Aduh, wis kauman temen rek aku kira. Napa sih? Sik kaya mriki sik. Lho, Nggih, Dik, sampean mriki. Masane golongane blorong iki. ecoh. Enak Ari. Enak war. Hebat. Bojomu mah gak adang ya? Iwak petruk, wak petruk. gareng. Petik. Ah, iya temenan. Bojomu gak adang ta? Kon Iku nu bagane dalange kok tenggak lho karepmu dhewe ta. Lah aku mangan apa aku kok? Wah, wis tak kano taplak teko marek takno. Buntel Sing bener niki yen apa sih sing Napa pundi sih niki dalane? Kulo dalange. Niki sapari ning Munawar panjake. Lah niku aku sampean sih to lho. Sinten sing aku niki sinten? Wah, sampean ngoten lho, Dik. Niki dalange Kartolo kula panjake. Takno Kulo Iki sinden. Kena iwak pitik ya apa ri? Anu, Dik. Entek wis. Entek. Wis gak ono iku ya tapi apa? tak ngangai. Segone ya akeh. Lah kari sak lepek. Gone sak lepek. Iya. Iwake sing dintek. Niki ana apa iwak niki? Ngene dhewe ya. Ya apa? Sampean nang warung, tukono iwak rujak-rujak titik pokoke ana wis. Iki rujak mari. Nggih. Sik ta, Wak. Sampeyan tumun dalange iwak rujak iki. Sing akeh jambu mentene cek watuk cek urung dalang. Wis ngene mari, Cak. Ya apa? Nang petik wis gak ono rujak gak gelem. Wis dolenane anake kemari pitik-pitikan. Oh iya, nggih. Nggih, Dik, enten Pitik-pitikan. Niku ah. Nggih. Kapan sampean njok-njokan? Oh, blakrak pun wis gak mangan mutung. Lho, pun poring ngoten ta. War panjake nglumput dadi siji ambek arek bon-bonan iku, ya. Iku arek jupukan kabeh iki, ya. Dimulai ta? Ya, ya. Oh, tete lole ngono kon iki. Kenapa Wah. niki? Kula niki Niki jam 4 kok wayangan ya napa iki? ngeten lho, Dik. Nggih, kula niki sak temen ujar. Dados titik kata niku sampean ujari nadar kula niki dinten niki kerangan sak gebyakan, kerangan rong Oh. gebyakan, kerangan tulung gebyakan. Awan iki ya. Nggih. Iki kan bengi dilengkapi nggih. Mungkin bengi sampean lengkapi. Anane ya. Wis aja atik nyinden lho, engko tambah ngrusak gending lho Niki iki. niki nak ujar ah. Oh nggih. Kuwatir lo sing wedok mang nek roh suaraku sakal kademen. Wah, ham niki. Ana gerdu. Oh. Weh. Oh. Gampang pun sampean dalang kan Pun pun sampean petik. mulai pun. Pokoke sandingane kudu enten pitike. Nggih, pun. petik. Pun gede-gede nggih ndase mau sak gegem nggih. Semenit. Lho, ndak sak gegem lu awake sak pira? Wis sembuh kono sing penting lak ngira-ngirakno wong wedok omah ta. Cilik pokoke bangkok. Wetanan ya, wetanan. Wetanan. Engson bakal miwiti cerita. Wadah suaraku enak ya. Iya. Cerita buta Makunalaya Makunalaya. Kang duweni ucap toro jambata biar pacang rata-rata bangun ra ina wancenya sang surya madangi Acara wayangan dimulai. Tibake wayange kari. Kotak sing digawa Kartolo mau iku kotake tukang. Terus diganti wayang wong bolehan. Sapari dadi Arjuna, Munawar dadi Buta. Oh, alah tambah lucu lur semakan yo. Ana apa Dik kok kendel? Punten Wak nggih. Wayange kari. Lho, sampean niki napa sampean niki? Sampean niki dalang ta? Dadi dalang sampean niki. Sampeyan pun ngoten lho nggih, kula duwe gawe niki bondo lho Nah. nggih. Lah esuk wau kula PP nggih, bareng udan sing mlebetaken anak kula niki sanes kothake wayang. Ngantos napa? Kothake tukang niki. Ya Kon napa penok sih pager tolo mana? sampean niku. Kon penok pager. Iya. Oh, dan wong cete luntur dadi cecek iki. Kula sakniki mboten trima lho, Dik. Ya Pokoke napa? kula nedhi sakniki Main. pokoke main wonten wayang. Kok wayangan nggih. Nggih. Lek ngen bengi kula lengkapi. Ngoten ta? Kula ganti wayang wong. Lho, ganti wayang wong mawon. Pokok rame, Oh, nggih. nggih nggih, Pun. Kan Terserah ndugi sampean lho, Pun. Ri dadi wayang, Dik. Dadi wayang.
Aku dadi wayang. Kok ya molo. Apa? Lho, wayang iku lak gepeng-gepeng ta. Nah, kon ku diselepno lek iso gepeng hari. Prasamu kon delok aku kaya paripe B5 ngono ta. Kon tak dadekno Arjuna. Oh, Arjuna. Ganteng wis golek bekas anane jero. Oh, iya. Iya. Sampeyan gak ada gedang-gedang mentah. Nggih, pun enten. Eling kok kletet dinget. Kangge napa? Lho, gawe gora le. Wah, ngare. Wan. Kono tak dadekno dupa. Ya. Dupa ya. Oh, sing mlebu alas iki lho. Buta. Oh, buta ya. Nggih buta niku lho. Kok rungokno ceritane macak sing kaya buta sebab penonton sing kadung akeh sing iso mantes. Aku sonder diwuruki nek macak buta. Temenan. Iki Lho lak gak ada untu-untuan nih kalau. Nen? Untu-untuan kan. Untune garu ana. Rambut nggih enten rambut-rambutan. Pun sakniki kulonan lah sakniki lakone napa? Nah, ngeten mawon Nggih. pun. Kula sakniki nedhe lakon nggih merga niku ujar. Nggih. Pun Pak Sakerah mawon. Wong iki Coba sakera, Napa? Cak. Sing ruame, sing model saiki Ya iki sampeyan wis lho. njaluk cerita wis apa? Iya, masa kini beranak dalam kubur. Pun cocok pun. Nggih pun niki mawon Dek, pun. tau nang sumber porong kabeh. Mosok wong gak ro seni ya ngene iki lho. Niku lakone Ludruk. Sing pundi? Sing beranak dalam kubur. Nah sing Pak Sakerah wae. Niki padha mawon. Oh. Niki lho napa? Napa? Ilang layang kali maksud. Oh, ilang. Kelangan. Wah, kelangan, Dek. Wow, mboten ora napa niku lho. Wah, mboten enten ngoten. Pokoke sing penting lak rame. Oh, ngoten nggih, pun. Sampai bingung perkara wayang kari aku. Kulonan. Sang saya dalu rasa bir kang lintang kumedhap. Titi sonya wancinya tengah wengi lumrang gandaning puspita. Oh karyananing putyanira. Sang tweca warong brengeng lir suarane matu prata anungsong sarine kembang Napa Dek kok gero? blangkemen wae menika warnane pipari pasewakan agung ing negari Ngamarta sinten to ingkang jumenenata Bambang Wijakangka Darma Kesumaya Kuntadewa dasar Tugung Binathara Ber Budi Bawaleksana pambeke para marta saking sapare sang nata aja cacak negaran dijaluk ora diwenake yen perlu nyawane diulungake sebab sang nata kedunungan getih putih titisane Ratu Rogastina Subalinata. Waduh enak ya. Dek, enak. Nggih, nggih cocok, Dek. Cocok nggih. Nggih, pun. Leres niku. Pun ditakoni mawon kliru nggih kula. Nggih, mboten. Nalika semanten krawon Dalang pun suwe, Dek. lho, nggih sintas mawon, tapi nggih rada lumayan timbang liya-liyane. Nggih. Nalika semanten Nah, sekolahan pun sambil biyen. Sekolah dalang niku. nggih belajar nggih kursus nggih kadang-kadang delok niku asale. Nalika Nalika ngeten niki. Nun? Kayak ngeten iki ya napa carane? Oh nggih kudu tumbas bukune, mboten ngawur. Wah, tak petel temen tak takoni. Nggih pun sampean terusaken pun. Kau bingung ini. Nalika semanten krawon Nalendra Ndrawati Bathara Kresna saperlu ngrembak bab ilangi layang Kalimasada ingkang dipun utus ngolati lho sampe utus iki kadang. Lah sampean napa mboten kula kuwi kok sampean sapa karepe dhewe? Lah napa sampean nyenggoli bokong kula niki? Wah, Latir. ingkang dipun utus ngolati panenge Pandhawa Arjuna Permadya Janaka ingkang medal saking pasewakan Raden Dananjaya kairing Ki Lurah Badranaya. Ayo Ri. Ngomong Ri. Loh, Lah metumu kok kaya wong kalireng ngono sih. lah aku iki ngomong apa lho? Yo ya apa sih kon gak ngono ceritane dalang, Mang.
abot ngembun dawe Koko Prabu. Kon iku dikon goleki layang Kalimasada sing Lah mok gak kon tedeh iku. kadung bingung ngadakno. Mudarasa. Iya, abot Pancen pirang-pirang dina iki aku sedhe pamikiraku. Penglembren ri omonganmu ri. Sebab aku ngembun dawe Darma Kandul. Lho, kok Darma Kandul? Darma Kusuma. Darma? Darma Kusuma. Darma Kasumo. Pirang-pirang dina iki negaraku kelangan buku Siti. Oh, kelangan jimat Kalimasada. Kelangan jimat Kalimasada. Iki aku ora ana pembantu sawijining yaiku saka sanak kadangku. Aku coba njaluk bantuan Kakang Semar. Sopo Semar ri? Lho. Waduh, wayange cumpon ono Semar. Golekno ku lho sapa sing nganggur. Pak, kula nyambut sampean dilu mawon nggih. Nyambut. Kenapa, Dek? Damel jangkep ini lho, ngen bayarane sampean sudah didik. Kok sampai niku wong kula ning nggon saged dados wayang ngatano. Mboten kacu. Dados napa kula niki? Semar. Diluk mawon. Dilu ah. Diluk. Tapi ngen manten nggih mpun lho nggih. Takonono. Kakang Semar. Tak jaluk keringetmu sak tetes. Bregegek ugek rong dulitan. Sak dulisa. Ojo wedi kangelan dina iki kon tak jak benakno genteng. Ngawur e. Ndara, Tak jak goleki jimat Kalimasada. Ndara. Ro, Ya, Ndara. ngono apa Kakang Semar? Enten perlu napa, Ndara? Ayo tutno aku sak Teng lagu. pundi, Ndara? Yai Roro Sembodra. Sopo Sembodra niri? Lho, Kok cakone ngamuk ae. golekno wong liya-liya kono lho lho. Wah, wis kacut. Anu, Cek, bojo sampean kula sile dilu. Lho ya napa sih Dek sampean iki, Dek? Damel Sembodra dilu mawon. Lama kata-kata sampean kula mawon pun. Sik mboten kacu dilu mawon. Dilu ah. Dadi Nggih, napa? Pun. Sembodra. Dek kan dadakno Sembodra, Dek. Ngomongnya halus tani. Nggih. Yai Roro Sembodra. Wonten menapa Kakang Mas? Wong ayu denok debleng. Aduh cek ayune ini cek aluse. Hop, hop, hop. Kakang Semar, sabar Kakang Semar. Den, kula mboten nglarang Den, rakyat kula sampean damel bojo. Yai, coba aku pangkundil wae. Hop, hop, pun Dek, pun mboten ada sembot niki pun bojo kula niki. Kakang Semar. Mboten sabar. kangen pun. Ya apa sih? Ri, urung tanggapan sida tawuran ki ori. Ayo, Dek, pun. wis kon gak ada anu mata aji sindakep. Wah, edake Aku kitingen Semar. wis kadek Semar kok. Tak semare. Semar. Ndakep ya, ndakep. Sindakep mata aji. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap. Ler gincang ing aris. Pisang mawe gandrung. Sataya katulung. Ya maye katon baliwur. Wauta lampahipun sang risang Dananjaya saya manengah mlebet sak madyaning wana. Dasar lanangi jagat mustikane alam kang kedunungan lenga jaeng katon. Para jembri prayangan ilulu banaspati gendro dedekan engklek-engklek balung tandak lan warudoyong. Guyu sih rek. Padha sumingkir lan padha lalo. Kanca, padha sumingkira. Iki ana gandha arum sumrebet wangi nyata nek iki gandane lenga jaeng katon. Pratandha nek ana satriya tedhak rembesi madu andana ware. Ayo aja cacak kesenggol manungsane najan ngidak yang bakal lebur tanpa dadi sumingkir kocap kacarita wonten salah satunggali raseksa mambet gandane lenga jaeng katon gro-gro saking bingai godhong mengkur den lumaken godhong lumah den kurpaken saking girange watu sak gerdu diuncalaken dhateng antariksa katampanan mustaka ajur dadi sawala-walang tingkah sang raksasa lir kadya jangkrik dikileni
Arjuna. Aku dadekno Bauta. Kok rundingan sih, Rek? Ayo. Waduh lah, iki lak padha karo ya takono gak. Lah iki dadi Munawar Buta gak kenal. teko-teko koyo wong mabuk ngono. Oh, gak kenal. Takono, gak kenal. Oh, gak Eh, kenal. Tejo Sulaksana ngono lho. Dek, ingin apa, Dek? Dek. Butone niki butone. Pancen nggih ngoten. Ngoten ta Sampeyan butone. melok-melok ta. Wong kene wedi wong ngene. Mboten mung butone mantun kelken korean. Oh, nggih. Takon. Tejo Sulaksana. Ambu jalma manungsa kowe sapa kang dadi aranmu wong bagus? Wah. Buta kala solamu Rek, wis nglinyu to banjir mari, Rek. Wah, kata buta galak. Enggak. Buta tetanya atau buta begal ngono lho. Aku ngomong buta-buta ditabuhi. Panjake kabeh yo melok gak genah ta no. Buta, aku melok takon Oh, karo nopo? awakmu. Bener. Kon buta alasan apa buta kampungan? Nggih, yen ora hidup marang jeneng sira. Aku raksasa. Sing jaga alas kene. Sing jaga alas. Apa kon kepingin? Ayo tak jak nontok tenang terminal. Kono aja kladukku molancang ngomonganmu raksasa. Oh, Nek kon jaga alas kene piro regane pring petung situ? Tetake bakul usuk ta Arjuna kon niku. nggih. Dalem menungso Gak gelem tawur geger. wektu dina iki. Ayo, bali. Aku gelem bali lewis katon siraku gemblondong. Ayo kon. Tanda sepetake buntol sumur tadi banyu. Sing ati-ati Den Prayitno leno ilang dompetmu. Butone ngamuk sampai motone Arjuna kenculeng. Dalang Kartolo ngidung. Pancen suarane enak, Lur. Halo, kok ngamuk ya apa sih? Oh, arek sabari. Lho, musuh dalang le. Ayo. Woi. Woi. Waduh. Ya apa butuh kok ngamuk gak Aku karuan. takole dhisik. Dadah, pun piring-piring pecah danten iki. Wong aku diculuk Munawar. Napa Dek Kartolo sampean niki? Aduh butuh gendeng temen rek. Lah apa sing digawe dijejeki? Ya napa sampean niku? Sampeyan diapaken? Walah, golong-golongaken disewaduki. Lah bojo sampean mau pundi? Niku nututi. Gelungan kula brodol Yo, ya napa? Lah wong dalane ya dijejeki ya dakno. Lho yo opo? Lho war. Wadah dah, butone mang gak iku lho. Ya napa, Dek? Anane ngamuk sampak mripate gak ketok apa-apa iku mang. Apa? Kanjingan angkara murka. Walah, ya napa Wis gak ketok apa-apa, ketok warung tok. Napa sih niki, Dik? Kacau mulane ta. Mestine buta karo Arjuna iku butane kalah. Arjuna sing menang. Kok tambah Kok nemeni aku keculuk dhisik. Oh, arek iku. Apa diuntune? Wong untune kaya ngoten niku. Tapi jangil untune. Wah, wis pun ngeten Pak sepurane mawon. Wong niki kanggo syarat nggih. Nggih. Mungkin bengi mawon kula tak wayangan sing napa sing rame. Nggih pun mboten napa niki kangge ujar kula ngleksanani ujar nggih. Munawar dadi buta bener kuru. Wadah kuat ngangkat are wong ngangkat utang dhuwit 10.000. Ngomong ngamuk keladuk njen nggon. Wis ngene ae mari, Cak. Apa Apa sih? Sarene
kene gak ada wayangan saka ngidung ae, Pak. Ngidung. Waduh. Dendane. Dipares mana iki? Iki malah kleresan, Dek, sampe nyanyi iki. Lah mamula melok kon getun lho. Dikengken rakyat kula ngidung. Ngitung ah. Nggih. Ya wae, dadi Tapi tole iki dalan dalang tiban rasane. tau Dan apa? Ketiban gendeng papat. wis ah njaluk ngono. ah. Pun ngoten mawon pun Ayo, gantani hitung, wis. ngidungan pun. Ayo Ri. Kutha Malang hawane ngadem lemah ledok kalipo kalata dadi wong lanang sing bisa ayam supaya wedok atine ojo seneng totoan toro joko tengah ojo sok wani ambek wong tuwa golek sandang pangan kesuran Joko tengah kere-keran isane beres ayo tukar tali golek sandang pangan supaya gak kesurang-surang ambek wong tuwa ayo diugemi Banyurip Surabaya Wonokrama iku panesane dadi wong urip jawani wong tuwa mundak soro iku Kartolo belajar dalang. Pamit dhisik ya, Lur. Rungokno crita liyane nang channel Jula Juli Asli.